Terima kasih. Wah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun. Dilunasi tenan nggih. Nggih. Oh, nggih Pak kula Jane wis ora arus. lali lho Pak. Nah, Wis nglali ya to. Mboten napa jenengan elekne sedaya niki Pak nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. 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 Nggih, matur sembah nuwun sembah Pak. nuwun. Sih. nah, Pak Bayu terima kasih. Terima kasih matur nuwun. Wah, Pak Bayu. para demang anjing. Wah, Kula sing matur sembah nuwun. Terima nggih, kasih, matur Pak nuwun, Bayu. Pak Dong anjing. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal. Pak De, niki wau ada tamu yang terhormat juga. Injih Siapa? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Sujarwo. saking Nggih, Madiun. Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, sungkem bekti kula Bapak. Kang Mas, badhe Kang nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak solopel. Saestu niki mboten napa enten pamundutan napa? Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Nduk. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing Sing halus napa sing kasar? Sing halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Nggih, khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus Sik. kagem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam. Pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Mbah Nur sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya, bilang apa tuh? Hah? Hah? Langgam angenteni ae. Nah, langgam ngenteni, nggih. Nggih. Aku ngenteni tak kamu kaya ngenteni madene janji matane sesane bercerita
Ken. Nggih, Bapak. Ini ada permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya, niki Kang Mas Sujarwo Kapolres Solovel nggih. Nggih. Nggih, Kapolres Solovel nggih. Nggih, Oh, ya. nggih, Oke, nggih, nggih. nggih. Ayo, Cok. Monggo Kang Mas. Serempake sama, Cok. Ya. Solovel, Cok. Tepuk tangan, Cok. Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas. Nggih, sampeyan dereng wae. Iya to wong. Oh, kok malah Wis kesel-kesel Solovel kok malah sawerane dereng. Saweran. Kersa rawuh nunggu niki malah wis kanugrahan matur Kanugrahan. nuwun. Nggih. Nggih, matur nuwun. Asine niki wau sing ken solo spele aku. Oh ngono. Wis apa, Dok? Lho niki Loh, saged, Pak. Terus, Pak Pak. sini, Pak. Heeh. Niki ndamel jarik bebetan, Pak. Mboten saged pun kapan-kapan mawon. Wah, iya. Oh iya bener. Ora nek perjanjian Bener, kon Pak. solo Oh, spele lah. kene dikon nyanyi kok. Kalau Iya. terjadi jarik suwek nanti tombok. Ya, heeh. Andok iki kan gen-gen lega sik ya. Cek, Oh, cek, ngoten cek. nggih. Kula tak istirahat riyen ya, Pak. Nggih, Mimik-mik kalian. riyen. 1 2 3 4 5 6. Yuk berdiri.